budaya Om Swastiastu Rahayu Sabumi Dumadi Salam Kebajikan Awang kegawe pati bolong berita pati bolong desa Diraja Wetan kecamatan Adipalo Kabupaten Cilacap dalam rangka ya gue Pasapura utawa sedekah bumi Ubana Singarani pemetin bumi Ubana Singarani Pasapura bumi utawa selamatan bumi kayak itu ya kan? Yo pada apa? Intinya siji yo Sing-sing-singnya utawa wasi ya gue doa bareng-bareng nangkene ya gue nang boleh desa Diraja Wetan doa bareng-bareng ibu Muhammad dia tekaning wasana acara mematri bumi desa Diraja Wetan moga-moga ora ana alaan suwiji apa amin Allahumma amin moga-moga desa Diraja Wetan tak dengar cerita iya bener moga-moga desa Diraja Wetan dadi apa sing gemah terima klok sinawi sing tata pinten tempat rukun kawulanan aja nganti ana beda sawiji apa moga bae tak iya bener desa Diraja Wetan kene dadi desa sing badatun thayyibatan walaupun kufur amin Allahumma amin ugi kula aturaken salam sangka mriyin dumateng pepundhen kula Ibu Kades inggih menika asmane Ibu Parmila urae wadon Lita turun wadon ya tak? iya jan mau yang deleng pas sambutan Allah iya ini jan esino tur ayu Lita kayak gue iya lan yo kowe ngerti kan cara omongnya itu mesti Ibu Parmila kowe wong wadon sing tegas Lita tegas kepriwe maksudnya? nek iya ya iya nek ora ya ora oh dadi nek Bupar bilang kowe wong wadon sing tegas kulane dadi kades nang desa Diraja Wetan kayak gue tak? iya ugi kula wonten budi panuwun kalian jajaran Forkopincang yang sangat luar biasa Pak Camat Pak Kapolsek Pak Rapi Lenggang sampun paling pangestu saking Pak Darah tinggal luriki para kepala desa sekecamatan Adipala ugi sampun paling pangestu para seniman-senimati sampun paling pangestu Rita kayak gue ya tak? iya lan piye guruku iki juga tekang guru Rita kayak gue iya yang dari pergi bukan Jonowan Bang Almarhum Jono ya piye ya kowe Mbah Bianto Yuga Suwarjono kayak gue iya dengan lagi gue suwarjono iya Mbah Bianto biyen anu muhide almarhum Bang Jono Alim Suwarjono kayak gue iya mulane jenenge Subianto Yuga Suwarjono iya bener ku ya tekang guru Rita iya sing mau nesulukanku akeh banget sing blero sing iki ya wis lumayan lah ya ora ketang sedih blero ya ora apa-apa wong jenenge sing belajar tapi nyoba berkembang sulukane dadi iman dan ora blero ku gara-gara panjangane Mbah Bianto Yuga Suwarjono tepuk tangan di Mbah Bianto atas dasaripun ngajari kula iya tak? iya ngaturaken dongeng panuwun iya lan ngaturaken dongeng panuwun karo Bapak Ketua Panitia inggih menika Pak Trisno Sarjana Pendidikan utawa SPDK iya lan ngaturaken dongeng panuwun tak? mong sapa Pak Sawit wis Bunawina oh kaya kuwi iya ngaturaken dongeng panuwun karo bukan besok topong prajanipun oh iya iya Bumades lan sak pomong prajanipun lan sak panitiane sekabehane seketuane kuwi bali dhewek wis bali dhewek ya iya nek ora ana bulura nek ora ana panitia nek ora ana warga desa Diraja Wetan tangeh lamun dhewek pati balanak kene iya
kue mergane Bulurah ya kue bukan bilang kue tegas kue berita Iya. dan panitianya juga pada manut warga Jawetan juga pada kompak anggone bakal wayangan wong iki mulane dalam ditimbali alhamdulillah nyarita Iya. wis ke juga ketekan bos Apa? bos gamelan ge anak pengajian tos keluarga lan anak pengajian to Oh kayak gitu ya kan? yo Nek pengajian kok gamelan apa jenenge? pengajian to jenenge gamelan tali salam nek pangato utawa panggelanto kuwi gamelane bangsa triti Bangsa Triti. yo kesika ditinggonang gawe gamelan yo super power justice banget bungkus berkepakat Oh kayak gitu ya kan? yo larase yo main larase yo ora blero Oh kayak gitu kan? yo wis analisir saking pagelaran sawetara piye Mas Budi kula aturi jumeneng batiri toko pandanang gedhebok enek Mas Budi kula aturi jumeneng ayo aja disebut apa monggo kula kunjal gayo